Kados kula ngenten niku mun gadah anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sampeyan anakku melarat minimal di omah. Kula di omah 3 4. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak-anakku 4 ya di sitok-sitok. Dadi nek neng-nengan wis pokoke rasa omah kan iso delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krana imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasyr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik ku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sahabat dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajaru ilaihim. Ini ku ceritane sahabin Pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah timbang jenengan ning Mekah disio-sio pindah mawon teng Medina. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat muhajir. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenenge tabawa'ud dar. Kowe iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Joko status ning desa iku, pikirane dakwah banter omah numpang. Engko nak rapat aja ning omahku ya. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ana IP-ku ana mertuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nek dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene pas IP-ku nyetel TV. Ora lara. Jajal om dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh sing kok ning lara iki sapa omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Medina itu disebut Darul Hijrah. Omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran tabawa'ud dar wal iman. Lah kita sekarang itu lemah sekali. Kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, nyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh dhisik-dhisik yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang enggak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho riyen sampean tak ceritani, ini kula cerita iki khas seorang alim, kula cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi napa? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat iku nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu karwane kok nanti ngongkon. Ah perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sedhe panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiku. Wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan. Cepet-cepetan. Fastaku maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiku fafirru ilallah. Firor melayu nama melaku melayu. Nah kita mboten senengane duwe filosofi alon-alon asal napa kelakon. Wah sing dolim buanter yo keyok
Masuk adat-adat, tapi kalau buatan kampanye lebih cepat lebih baik buatan. Enggak pas ngaji ngeten istiqomah mau jari MC mugi-mugi melaku berarti lanjutkan. Wah ya repot. Gua bakas pitik jari pro rakyat, mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah, yo parah. Mboten kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius nggih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati 2 rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu dhaif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan check and recheck. Secara ilmu jarh wa ta'dil sudah dicek. Tapi was semanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se-ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ning ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula itu sepele. Ora sepele banget. Ora disenengi wong nggih biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh menawa kiai. Nah, kula nu dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng ana sing gedeng, dadi kiai ya ana sing seneng ana sing gedeng. Regane urip. Maling gak is maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene ya duwe ikatan. Wong maling dhewean ya ora iso. Paham gini iki perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa umsu kon mlaku mboten. Fafirru ilau. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis yang ngoten al-firor ya ibadah ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tahadus bin nikmah. Kalau tahadus bin nikmah. Kalau nu duwe jamaah kathah. Sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duit miliaran. Nanti tanglet kula, Pak Bahak, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bahak dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah apa itu jadi amal baik saya Pak Bahak? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu enggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat niklab. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh Pak Kaji. Umpama ora ada di masjid, ora ada di madrasah, tetap daleme Pak Kaji. Engkau subuh-subuh nabi metu gawa tasbih. Maghrib ono Pak Taji mlebu omah gawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuweka wong rambutan pink go gitar. Metu ya wong setengah gawa minuman ngeflay. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini itu dengan sendirinya meskipun tidak masjid loh ya. Dengan sendirinya tangga-tangganya apa geni klub ning pinggire sungkan. Oh iku Pak Kaji soleh, pegane maca Quran, sungkan geni klub gitu. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedzaliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih Pak Bak cocok. Kula nggih ra rugi, maksudnya dik 1 miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan, artine eling akhirat. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku rak manfaat wae tomak nak. Malah dadi kiai yo tirakat bareng. Cara kiai ini ra tirakat ya subangno pondokku tak go bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin niklab atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya?
Mulane kula nyuwun nggih, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah mboten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan toh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah sing duwe wong nakal mlebu metu rambute pilokan go gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita, Pak, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya. Karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kula nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun Mbah Mat nggih. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu murtranya Bakhim. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin ke tanah di kawasan situ. Ini dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah iku mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal enggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana taat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana taat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Lah sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggire wis serbung. Serbung ya rontok lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge basake ana santri nggo Alfia, ana ketunan mireng nggo Alfia, kesak-kesih. Pokoke walhasil masih tak bingung lah iku cek cah sarongan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warunge santri, lah malah kiai-kiai komentar kiai kok kedunyan. Lah repot wong drengki ora ora ijtihad yo. Oh, roe nek ana kiai sugih dari kiai napa? Betul ya, mbok ijtihad sithik dul mikir. Uteke mesem, mulai gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon ya napa. Barang kiai sugih dari kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi hitung-hitungan ijtihad, sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai mikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong nggo jalalen ku asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misalnya ning kene ku ana wong sugih nakal, misalnya. Terus dia ini suasana nggo gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing nggo napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat sing nggo gitar sing isin itu disik-disikan kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Diambeki tiyang sugih. Gus saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki gawe pondok putri. Lah kula ora kiai kon nggih pondok putri. Tapi ana syaratnya kudu mewah. Nek elek haram. Nah, terus fatwa nek elek napa? Haram. Lah terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak dakok pol kulon, sing sitok tak dakok pol wetan. Lah tujuannya napa? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek wis dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kula critani sampean gak kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di Pondok Timur, sorenya di Pondok Barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong melaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing izin, nah suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor isin, ini hukum sosial. Lho niku mandi tenan, sakniki pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa karo cekak minimal celananan isin, mergo kan kontrase nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Karo cekak. Lah nek celanan ada mirip to, gak jumplang teman-teman.
Ini pentingnya kompetisi. Nggih, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, sama lebih cepat lebih baik buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah wasari'u. Semuanya bentuk cepat firor. Karena sampean khawatir darah ini kalau kampanye ya, kalau sudah baik lanjutkan kan gampang itu. Niki pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru kulo. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten tiang-tiang Belitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah kok apa? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina, atok ra kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham nggih? Kula terus boten gedeng Cina nggih, boten Cina sing apik nggih, mbok kathah nggih, masuk Islam nggih kathah. Cuma efek kan bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tasbih. Sak apik-apike wong zalim to nggo gitar ngalor ngidul, magrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah nek elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting iki, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nek di dhuwit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nek sampean ra sugih kaya kula misale, nggih santrine sing sugih. Nek sampean ra sugih ra dikanca wong sugih, Gus pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra dikanca wong napa? Sugih kok entek uripem kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih, ajaran kula ngoten diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenan. Nggih Gus tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nah tak tukono tanah itu sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal itu menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini digadah santri-santri sing di tanah teng pinggir kota. Sering kegoda, artinya sangka tuku 600 juta saiki ditawar 2 miliar, sering kegoda. Pak Bah ini gimana malah mau dibeli sama pengusaha itu. Sudah naik tinggi. Coba beno. Pokoke sampeyan nak mbok dol kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan, to ndawudi. Kula niku krasa tenan nggih sause ngaji kulan numidduha ula iwa ula imin atau inapa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit. Wisata Hongkong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah yo ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Dzurriatan apa? Diafan. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan iki. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umara, ana wuzara. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Yaiku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Sam Muawiyah, di Madinah, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara amburadul. Akhirnya kiai soleh ditamu nganti jam 11 bengi. Pak Kiai wapi, antamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai matek, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasen kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Sing wong zalim ngatur negara tertib, tamu kudu prosedur. Ini penting. Mane sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis sahake ngandel aku nyai ku wis suwi. Susah jadi kiai ra tertib itu susah. Nah contoh gampang kiai sing enggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apian, anggur wong pertama.
Padahal sing sering mertamu iku nek wis kendel mertamu ning kiai-kiai sapa wae ditamoni wong iku. Wong ngono iku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Angger sing sering sowan sampean takono kiai liya terus iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine mesti ning omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya ana aturane to. Misale di jam yang memang jam menerima tamu. Terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi nggih sowan. Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane sepundi? Yas'aluna kama dza yunfikun. Nabi kula niku sugih. Dhuwit kula baleni malih iki. Nabi ku hubungane ngenalno manusa ning Allah Subhanahu wa taala, zat paling hebat. Tapi manusa Mekah kepingine ngukur kenabian mau trimo nak iso berhasil mengeluarkan nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, man hud-hud nggih. Lah sampean tangklet, tapi Mekah iku tandus, Gus. Kan butuh banyak. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kalau baleni malih. Nabi di Mekah itu pun generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Mbok piye carane entuk nyatane do urip bukan berarti tercukupi airnya. Nggih mboten. Tapi saiki ana Nabi Muhammad digawe ukuran Nabi ora anak iso ngeluarkan. Niku tak anut napa tak anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah saking Nabi Ibrahim malah entah generasi keberapa. Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal ning Allah malah dipersulit? Dijak bakas urusan banyu. Iku waktu gale misalnya pulau kiai sampan melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar. Bareng gak mandi jare dongaku ra mandi. Yo kowe mulai dhisik wis melarat terus sedurunge dongaku ngobos kowe wis melarat. Saiki baru bunjuk dongaku sawangane mlaratem krana dongaku gak lho mlaratem sedurunge kenal aku. Paham iku perlu dicatet tuh. Dadi kok tulis ning buku mlaratem sedurunge kenal aku. Saya bareng kenal aku yo donga mbok waca ora mandi ngait-ngaitno aku. Lho mlarat mak gawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono ae. Paham ya? Lho boten iki perlu dibahas ben wong boten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai bareng diwaca ora mandi wah dongane kiai ngobos nyatane rezekiku tetep angel. Lah yo angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik ya. Wong sedurunge ngobos wis kangen. Nggih betul. Senengane kok nyalahno wong liya. Waktu gale kejojodan aku jontok kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat, rong rabi ya wis melarat. Lah saiki lho melarat wajar to, melarat dhewekane melarat meneh nggawa wong liya malah buyute napa? Lah iku ciri utama wong munafik, wong ra bener senengane nyalahno wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad iku saiki dadi nabi parek pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek pangeran nak rung iso buktekno iso gawe sumur. Iku padha kowe nyalahno kiai sing marai tahajud marai salat mbok salahno mergo ora dadekno sampean sugih. Lan kula paling mboten purun. Nek ana tamu ya ndongakno sugih tak amuk tenan. Tak pisoi tenan. Ben kula kiai uraan lah. Ya ayo. Padha-padha ndonga mati sugih tak nggo dhewe. Kiai urusane ngenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala. Nak yo wari tahajud tak warai. Yo wari salat bener tak warai. Nak carane golek dhuwit pinter sampeyan. Nang sampeyan ana ngawure kula rapati ngawur. Ndak biar ndak salah kaprah. Nanti kita akan ngalami kayak kasus-kasus Mekah. Iku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad mbek Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan Nil. Niku kecelakaan. Mekah mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke
generasi. Lho saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ana banyu kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salahe pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nama mondok mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa? Kok malah pondoke disalah-salahno jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Ngono iku salah kaprah ndi mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab uteke bek napa? Hijab. Mulane kula nak masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksud wong Indonesia piyambak katut-katut. Saiki presiden Habibie loro kabeh, kok Mega jare cek loro kabeh, Gus Dur loro kabeh Mega. Nek koyo kowe presidene malaikat Jibril loro. Umpamane laramu gawan. Mau anggere melarat jare salah presiden, salah bupati, salah lurah. Rupang saku zaman Presiden Soeharto sing sugih tetep sugih. SBY sing melarat ya tetep napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngaitno mbek wong liya. Paham ya, ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, ndak gentleman. Bahwa negara ini ada salah kelola, ya ada. Tapi bukan berarti per personal menyalahkan apa? Negara. Wong kula menangi Presiden Soeharto sampai SBY. Nyatane sampean dhisik sing dhisik sugih nggih sugih sing melarat nggih napa? Sing raine ngono tetep ngono, sing ngene tetep ngene pancet mawon. Sampeyan ana berita pertumbuhan ekonomi ya ora paham, mergo nyangka ora tau tumbuh dhewe. Lah padha wong sugih-sugih ana berita negara inflasi, ekonomi lesu ya janggal deh. Duitku nek kotak ya pirang-pirang, inflasi cek lesu. Sapiku ya pirang. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu gale teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, dikei ijazah. Tetep ra sugih jare dongane kiai ngopo. Lho melarat temu sedurunge donga ngopo wis melarat. Paham ya? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki kowe mlakune mergo sepeda ngopo. Lho mlaku ora krana sepeda ngopo. Disi-disi ya wis mlaku. Cuma tepakan saiki nggawa ontel ngobos terus kowe darani perkara. Hakjane sedurunge ya wis mlaku kowe. Lah niki kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulane jare hikam fakru kadzatiyatun. Bahwa kamu butuh Allah itu dzatiyah, sesuatu yang enggak bisa ditawar. Mbok ya sungkemae ning pangeran, ora usah ngait-ngaitno mbek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ngene iki ora kemproh-kemprohan ngene iki. Marat-marate dhewe jare iki kakak sugih ya ora nyapakati, iki pakde sugih ya ora nyapakati. Lah kowe dhewe ra iso nyapakati awak, malah wong liya kok nyapakati kowe. Kalau pakde wajib nyapakati ponakan, perkara unsur pakde. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyampakati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalahno Pak D napa? Pak Li. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Utek lho, mulane uteke kudu diservis, dicuci, utek-utek drengki hasud. Nak kowe ra krumat perkara salahe Pak D-mu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe radus salahe Pak D-mu salam. Mulane jari Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jari Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jari nak Pak Dene utawa mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dekne percaya ngono perkara hukum khayal. Di mana wong jari sampeyan ditulung mbahe Pak Dene. Jajal saiki ning hukum materi apa wani? Hal yaktafuna bi akli abaihim an aklihim. Saiki misale mbahe mangan wis aku putune rasa mangan wareg dhewe. Jadi Imam Ghazali itu sakit memprovokasi wong ben percaya amale dhewe ini sakit. Dekne nyontokno ngoten. Orang sering dalam kesalian iktifak bi abaihim. Orang sering dalam kebaikan iktifak ngalap cukup mbek bapak-bapak. Ya, aku babahku wong saleh ndak ra didongakno. Paling gak kecipratan sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya wis mangan, saiki ora usah mangan kok wareg dhewe. Babahku dhisik ya wis ngombe ora usah ngombe kok ora ya seger dhewe. Jari Imam Ghazali. Betapa manusia itu dipek menangi deh.
Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, aku saiki ora usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Darnya kula cerita ya, betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kowe dhisik ya wis melarat. Zaman Pak Dem melarat kowe ya melarat. Zaman kakak melarat ya kowe melarat. Lho saiki Pak Dem sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pak Dem gak ngurus, kakakmu gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng melarat. Saiki kakakmu sugih kowe ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus. Iku drengke napa drengke? Lah anak melarat krana kakak ngene bener kowe didik 1 miliar, dicolong kakakmu. Terus kowe saiki melarat bener melaratem krana kakakmu. Iku bener nak ngoten. Mboten padha melarate, cuma kakake mentas sik. Lah saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo kakakmu gak gak. Padha Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi parek pangeran disalahno wong parek pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subur. Lah itu tidak ada hubungannya dengan kenabian. Pareke nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok parek Allah. Tapi aja kaitan masalah-masalah dunia. Mergo masalah duniawi ngendikane Nabi antum a'lamu bi umuri dunyakum. Luwe roh kowe urusan dunia timbang aku. Ini penting kula aturaken ini tesih sabab ya niki diurutno kalian Allah mergi tesih sabab. Bolak-balik mergo manusa sering didikte jenenge khoyali. Wahem, asumsi, karepe dhewe, nuruti karepe. Ini penting kula aturaken lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi napa yang buah. Au takuna utawa ana matlaka kedhe sira iku laka kedhe sira apa jannatun perkebunan, bustanun tegese perkebunan. Min nakhilin saking kurma wa inabin lan anggur. Fatufajjira mongko mancurna sira Muhammad al anhara ing pira-pira sungai khilalaha ing tengah-tengahe jannah wasatuha tegese ing tengah-tengahe jannah tafjiron klan mancur tenan. Nabi iki dijak bakas ngoten. Utawa paling gak ngene lho matke dadi nabi Mekah dadi perkebunan anggur sing ning sela-selane ana mata air. Atus kita utawa iso nggugurna sira asama ing langit kama anta kaya oleh nyangka sira Muhammad alina ing atase kisah. Kowe gugurna ta nyeblokno kisafan ing pira-pira bongkahan meteor. Kita antek se pira-pira bongkahan apa meteor. To ngene lho matke nek ora tak percaya terus langit tumplek. Jadi terus bar. Au tatiya utawa teka sira mat billahi ngajak Allah wal malaikat dan malaikat kok bilang hale adep-adepan. Ngokang aku utusane pangeran sekali-kali pangeran teko gandeng kowe lemat teke. Muqabalatan hale adep-adepan wa iyanan lan hale terang-terangan ketok mripat. Fanarahum mongko ningali kita hum ing Allah lan malaikat. Mulane sampean nek dadi kiye tak warai cangkem elek. Ngadepi wong nakal iku kudu cangkem napa? Elek. Kula sering ditakon. Gus Kiai kok ora jadeg? Kau gak jadeg. Terus baca tedah ya terus. Mung kiai kudune jadeg. Sing ngudokno sapa? Nek sing ngudokno kowe jadeg dhewe to. Mung kowe sing ngudok-ngudokno kok wong liya sing kon lakoni ya gitu. Kalau kiai harus jadeg, sing mengharuskan itu siapa? Kalau mereka ya mereka sendiri harus jadeg, yang mengharuskan mengaku dhewe ora tau ngarusno kiai jadeg. Makanya jadi kiai itu jangan didikte oleh keinginan masyarakat. Kalau keharusan kiai harus sakti, harus dungane mandi, harus apa? Harus ini kata siapa coba? Kalau kata mereka ya silakan mereka mewujudkan sendiri, jangan nuntut orang lah. Mereka yang mengatakan harus gak pecus nglakoni dhewe wong liya kon pecus. Lah kok penak? Kok napa? Lah karepe wong Arab ki ngoten, dekne dhewe ya ora pecus nekakno Allah baris. Ya ora pecus nekakno pangeran mbek malaikat. Kok Nabi Muhammad dikon napa? Pecus kon iso. Lah nakalan dekne dhewe ora pecus wong liya kon apa? Itu kali ketukanan mbek bojo terus wong liya kon ngandani ben pule kowe dhewe ora pecus wong liya kon ngelem-elok. Nah itu ciri utama enggak kemandirian bangsa. Mulane kalau kadang seneng mbek negara-negara modern. Kita ini tidak punya kemandirian. Ngurus bojo cengeng, ngurus keluarga cengeng, ngurus tangga cengeng. Senengane nglibatno wong liya. Iku koyo kafir Mekah adat ngono. Senengane wong liya sing kon kangelan. Wong liya sing kan apa? Kan. Kita tidak punya cukup gentleman kesatria bahwa urusan kita urus sendiri. Nah dadi kiai teng Jawa niku lara nggih perkara ngoten.
Kula riyen kawin niku Pasuruan sange Yogya ngebis piyambakan hakon, seksine kadang. Kawin kan iku dhewe teko dhewe. Kita ini sering dijebak oleh ukuran masyarakat sendiri. Mereka ngawekno anak-anak dhewe, terus gawe ukuran. Kiai nak ra teko gak ngergani aku, tangga ra teko ora ngergani ndekne, Pakde ra teko ora ngergani. Sing gawe takrif kudu teko kan ndekne dhewe, bareng mulya ora teko diabseni. Iku tak undang ra teko gak ngergani aku, iki tak undang ra teko gak ngergani. Sing ngongkon ngundang ya sapa? Sing gawe permainan iku ya sapa? Lah enake ndek nak diundang wong ra teko penak, aku dhewe urusan sih. Penak dipek menange. Mari dunia rusak ngoten. Sama seperti kita nuntut pejabat, kita sendiri jadi rakyat tidak baik. NPWP ra duwe, bayar pajak ora gelem. Lah nek ana ratan elek nuntut. Lah kowe dhewe tau bayar pajak. Sepeda milih pedotan. Bangun rumah ya ora usah surat mendirikan bangu. Kita ini kan rakyat paling nakal. IMB ra duwe, NPWP napa? Wah, paling kecangkeman nek ana negara ora ngu. Lho kula kiai lah di NPWP. Karena saya gentleman, kula nu di mobil di STNK. Dadi saya elek-elek kula jek bayar lah ratan malah urun kula bayar STNK. Lah sampean ra melok mobil, melok ngongkang nganggo ratan ae. Ora tau melok gawe. Gasap gitu, gasap. Paham? Cobalah kita berlatih fair. Ya, sesuatu yang kita haruskan ya kita sendiri yang melakukan. Jangan orang lah. Jangan orang. Nak kowe mantep kiai dungane mandi aja kok tuntun. Mbah dungane jenengan mandi kula lampahi kok ngopo. Lah nak kowe majibno donga mandi lakoni dhewe. Mandek-mandekno dhewe. Aja kok wong liya kon mandi. Iya kaya wong kafir Mekah. Kanjeng Nabi sing dibebani kon ngrubah Mekah dadi kaya negara-negara lain iku mah. Tapi mereka sendiri kan tidak bisa merubah. Lah nek mereka yakin aku dhewe ra iso, Nabi Muhammad ra iso ya wajar padha ra isane selesai. Selesai lah. Lah nek misale, tapi dia ngaku nabi kok ora iso. Lu ngaku nabi urusane mengenalkan manusia kepada Allah. Lah nek iku Nabi Muhammad gagal, salahin Nabi Muhammad. Mergo itu sebagai tugas. Paham ya? Dan saat ini ngoten zaman akhir. Kecelok kiai wali, tuwamune pirang-pirang, tapi ora urusan maca tasbih, maca tahmid. Wong yo dadi DPR, yo buka toko. Mulane sering sowan kiai-kiai terkenal. Tamu sakmono iki 90% urusan dunia. Urusan apa? Dunia. Kadang kiai ini gelem metuki terus terkenal kiai apian. Kula mboten purun. Buan ra tamu lah, mari sumpek. Nggih kula tak niati, paling melarat paling banter melarat teng Indonesia sakniki paling banter kan napa nggih paling kula bayangno paling melarat paling banter napa saiki melarat ora pati usum. Gek cilik kula niku wong melarat nganti urusan mangan. Sakniki niku wong paling melarat niku ora urusan mangan. Paling banter gak di TV, gak di CD, nak mangan tetep selesai. Paham gini iki kula matur tenan nggih. Jadi jangan biasakan hal-hal yang sakral kayak agama dikait-kaitkan dengan dunia. Nak ngoten dunia rusak. Suwe-suwe wong Somalia kecewa, mereka Islam tapi tata negaranya kacau balau. Kita sebagai muslim kalah tertib dengan Italia, dengan Amerika nanti repot. Kalau agama dibanding-bandingkan dengan duniawi repot. Paham ya? Kalau nu bolak-balik matur. Agama itu kurangnya kebenaran sejati. Kebenaran sejati bisa sampean latih, kalau sering seminar. Misalnya begini. Orang yang pakar medis, pakar kedokteran, itu tren umurnya juga 50 tahun, 60 tahun. Sama seperti sampean orang awam, tren umurnya ya sudah. Artinya ilmu kedokteran juga tidak bisa menambah umur. Paham ya? Wong sing sugih di duit triliunan tren umurnya ya sudah sampai 70. Sing kiri kok sampean mangan arang-arang ya awet nganti sakmono padha. Lah itu agama, karena agama hanya kenal idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdim. Trennya sama, semua manusia punya tren yang sama. Sing di duit triliunan terene umur ya suwida. Pakar medis kedokteran ya suwida. Sing kere ya suwida. Sama, itu maksudnya agama. Kenapa sama? Untuk menunjukkan bahwa keputusan tertinggi teng Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Enak itu dadi wong sugih, apa-apa kesampaian. Ya repot sing ngongkon ngomong ngono iku sapa? Bos kali-kali ngomong ini, jadi suka lara kabeh ngalor ngidul ngurusi dunyane. Enak aku tengok-tengok, bos kali-kali melarat sing sombong dadi apik. Wis melarat ngeluh. Wis melarat napa? Berarti malah lara kabeh.
Mulane ketika ini Abdul Qadir wal faqir syakir afdalu min huma. Wong fakir kok tukang syukur wis ora ana tandinge. Fakir gaya niku stop. Fakir gaya niku apa? Stop. Kudu ngoten panjenengan. Kula lah tak nikmati tenan. Kula yo ora pati sugih tapi tak nikmati urip tak nikmati. Paham ya? Jadi ini perlu kula aturaken bahwa khayal atau hijab pada manusia itu begitu kuat. Nah, lewat ngaji ini monggo hijab itu dilatih dimulai dari kita percaya kalau makan itu menjadi sebab hidup tentu masih kalah dengan oksigen. Sehingga kita melatih terus. Nanti setelah dengan latihan ini keberhadiran Allah Subhanahu wa taala akan tertanam di hati dan bertahta. Sehingga kita melihat dunia ini bisa melihat ilmu annamal hayatud dunya la ibu walahum wasina. Bahwa ini hanya permainan saja. Gitu, misalnya sampean masalah keamanan, misalnya kulo sering kena seminar teng Jogja kulo sistem keamanan manusia itu sama. Misalnya SBY karena presiden harus dikawal sekian ratus pas pampres, pasukan pengawal presiden. Ujung-ujungnya wedi mati, wedi ditikam orang. Kalau ujung-ujungnya karena takut dibunuh sama. Kue dengan kepikiran kamu layah-layah jadi aman, justru dilindungi kepikiran itu mau. Kue turun yang gerdu ora ono minat mateni ora ono. Sama. Artinya akhirnya bodoh-bodoh selamat. Sing SBY selamat perkara dikawal, mergo kowe ora ono butuh mateni. Gak menarik ya. Padahal turune wis aplang-aplang ning gerdu. Tapi orang itu tidak tertarik untuk bunuh apa? Mboten apa? Mboten tertarik. Masalah seneng nggih ngoten. Wong cilik ndirokok saler ngopi nggih seneng. SBY untuk seneng kudu koalisi antar menteri, antar partai politik, bowlet untuk seneng wangele ra karu. Kudu nundukno Sembigreng, nundukno Surya Dharma Ali, nunjukno ini itu. Ruwete gak? Sampeyan senenge gampang online. Ndek dhuwit 2000 waro-waro wis bengak-bengok damai. Lah coba kalau kamu jadi orang miskin harus gitu. Kalau Pak SBY bisa seneng karena kepresidenannya, saya juga harus bisa seneng karena kemiskinan saya. Sehingga satu orang kok malah gue ngeluh terus loro sama apa? Kere gak iso manage kekereannya iku mari lo. Lho kula nate melarat kula nek mati. Harus dilatih. Mulane ngendikane Abdul Qadir wong sugih sing syukur iku jek afdal wong melarat sing sabar. Tapi paling hebat wal faqirus syakir. Wes fakir gaya itu paling hebat ya. Fakir napa? Afdalu min Islam itu entek semua. Jadi misalnya anak SBY Pak Yurabi wajar, anak presiden cuma bojo artis wajar. Barang kowe kiri, aku kiri so Pak Yurabi jos tenan. Butuh keajaiban untuk kayak saya Pak Yura. Ya anak SBY Pak Yurabi ku wajar, anak Gus Dur Pak Yurabi nggih wajar. Hanya saya yang butuh keajaiban. Mereka melarat kok Pak Yura apa? Iku jenis al-faqirus syakir. Niku kastane tinggi. Wah, iso guyu nggih ngoten. Presiden iso guyu wajar, menteri iso guyu wajar, tumpakane mobil mewah dikawal. Kira ana sing ngawal ora ana apa guyu. Penting gak dhewean mawon. Lha niku penting, ilmu-ilmu gini ini penting. Karena Allah itu suka melihat hambanya sing menikmati asarul nikmat, sing menikmati bukti-bukti rahmate Allah. Iku wonten hadis qudsi. Allah iku seneng nak roh kawulane seneng. Mergo nikmat sing dikucurkan. Tapi karena manusa kulino nyepelano nikmat maka nikmat itu dihilang. Misalnya ngeten, nak cara Allah sampean melarat iso mangan iso ngombe itu nikmat yang luar biasa. Tapi kadang nikmat itu saja tidak kamu syukuri karena kamu ingin punya mobil, punya jabatan. Jika nikmati somangannya kadang kowe paringi kange. Padahal Allah sering gawe contoh wong melarat iso mangan warak, sementara wong sugih stroke mangane lewat infus. Sebetulnya Allah tuh sering bikin contoh yang paradok. Jare sapa wong sugih enak mergo kabeh mangan kesampean. Kalau orang kaya itu stroke, Allah itu tidak kurangnya atau memberi ayat banyak orang kaya enggak nikmati kekayaannya karena stroke. Artinya kaya itu bukan alasan bisa nikmati makan. Kalau Allah maringi stroke mau apa? Menawa cara dicek senengnya mereka di hotel kayak sampean mangan segon seneng sampean. Ya coba ya kalau di hotel tuh penuh sampai 20. Menawa sing sugih mangan bingung di paling enak. Jadi cara direkam tingkat nikmati mbek bingunge menawa dhuwur bingung.
Sementara ora sampean anane telo fokus, paham ya? Napa? Fokus. Jadi cara ditimbang senenge banget. Mergo napa? Fokus. Nah, kono menune 20 dadi gak fokus. Cara ana detektore, di detektor iku mungkin tingkat senenge seneng ya salam wis telotok ngeluh, salam dhewe. Balik-balik wong mesti salahin apa? Salah dhewe. Ora mlebu napa wal faqirus syakir afdhalu minal syukur. Autus kita sama. Aw yakuna utawa iku laka kedhi sira Muhammad apa bedun apa mamin zuhurfin saking mas labin tegese mas. Aw tarka utawa munggah sira Muhammad tasat tegese munggah sira fis sama ing dalem langit. Tasadu tegese munggah sira Muhammad fis sama ing dalem langit alas sulami ing atase tangga. Utawa ngene lho, mat nek ngaku nabi utusane pangeran paling gak iso munggah ning langit. Ngono wae walan nukmina lan ora bakal iman kita lirupi jika maring munggah sira Muhammad. Lauraqai talamun munggah sira fi ing dalem sama. Hatta tunazila singgo nurono sira alina ing atase kita min hasangi sama kitaban ing tulisan. Fihi kang tetep ing dalam kitab tasdiqa utawi benerno sira Muhammad. Naqra'uhu kang maca kita ing kitab. Utawa ngene lho mat nek ngaku nabi munggah ning langit terus teko nggo buku. Buku wae kudu sing isine jelas-jelas maklumat pengumuman nak kowe mandat dadi utusane pangeran oleh kurang ajar. Ya tuh kali kowe dadi kiai terus wong sing percaya kultus. Kulo nu anyaran dadi kiai dites tenan. Jare alamat kiai di Mirah Trimo duwe jimat ini wah lara kabeh. Wong takrif dadi kiai kok kudu diake. Ana nek Quran hadis takrif kiai kudu den apa? Akeh. Lalu kula mulai kiai nganti sakniki mboten nate kula nganggo akeh. Gara-gara niku kula nu mangkel. Kula nu diterkenal lho diake hebat. Ning takrif kiai kok urusan duwe napa? Ngomong nuruti masyarakat itu macam-macam. Ono sing takrife kudu di Istanbul, ono sing takrife kudu di Aceh, ono sing takrife kudu di Naga napa? Sastra. Ono sing takrife nek disantet ra mandi, macam-macam. Santet ra mandi ora mergo kene jaduk, sing nyantet lae ra mandi. Senengane kok ngelak-ngelakno kiai. Santet ra mandi kok mengirane lurus. Mbae dukun dhewe wis ora jaduk pas nyebul gak melayu. Berarti ngobol. Ono kalane melayu tapi kiyaine jaduk. Sehingga ora apa? Nek cara kula iso wae, cara kula aduk nyalano bukune ra canggih. Paling alamate gak akurat tuh. Sehingga formatnya gak jelas. Senengane kok nyalano kiai. Lah nak nuruti ngoten ra ono baris. Sekarang tuh kita ngalami kayak kafir Mekah ini, takrifnya kiai itu macam-macam. Sale wong ape nyalano bupati donga kiai bareng gak mandi jare kiai ning dongane ngobol. Lagi ini dhewe ya GR salah pas dadi muni dongane mandi. Sehingga pas dadi dianggap Nak cara kula pas dadi lah kowe aja muni mandi. Nggih biasa. Panjen wae dadi bupati. Mergo nek kowe ngunsur pas dadi donga mandi kok pas ramah dadi kowe dianggap napa? Apa? Seloro. Sarah kula takrife kiai ning Quran iku pokoke man ahsanu qaulan mimman da'a napa? Ilallah wa amila napa? Shalihah wa qala innani minal muslimin. Kiai, ulama, nabi itu pokoknya wong sing ngajak-ajak ilallah. Titik. Kemudian manusia bikin takrif-takrifnya sendiri. Bikin asumsi-asumsinya sendiri. Kayak kafir Mekah bayangno jenenge Muhammad ngaku rasul, tau munggah ning langit. Bareng ngono medun nggawa buku sing ana mandat nak dene sebagai Rasulullah. Walan nu'mina liruqika hatta tunazzila alina kitaban naqra. Ngurep. Mulane Kanjeng Nabi makan matur kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasulullah. Aku rak manusa sing dadi rasul, ora ana kaitane mbek terbang ning langit. Saniki niku ngoten zaman akhir saniki niku ngoten. Nak rifi kiai ku mbek asumsine masyarakat. Pemenah kiai gede saiki malah rusak-rusakan oleh masyarakat oleh takrif. Mboten kiai ini masyarakat kiai takrif. Kiai gede takrife sing bupati sowan. Kiai iki lho ketok, tapi bupati do sowan. Lho kitab ukurane bupati sowan. Kitab wis diridani Allah ku titik. Lah nek ora diridani pangeran minimal ya sing nglakoni perintah pangeran. Ora ana kok tarif kitab ku sing disowani napa? Kenapa masyarakat tahu-tahu bikin tarif gini? Sing disowani bupati, sing tamune akeh, sing gulane kira usah nuruti persepsi napa masyarakat. Kalau nganti sakniki kiai yang besok teng pasar mbek anak kula. Pertama ada protes, Gus Kiai kok ning pasar. Tak ben nganti sakniki. Iki bendina teng pasar kita warung kula damel. Sing ngapi nyene ya keben ora ya keben repot.
Musara kula kiai iku wong sing paling bertanggung jawab ning proses beragama. Jika kita di pasar menunjukkan kesederhanaan, nunjukno ning nggone seneng ning Allah nggih pun. Kita ini sering didikte oleh asumsi-asumsi napa? Masyarakat kiai kudu iki, ora oleh marung, ora oleh ketune coplok, terus ora oleh omongan kasar. Wah omongane napa? Masyarakat kiai dikek pelaturan dekne ora usah napa? Pelaturan. Nek penak dekne. Senengane ngekek pelaturan napa kiai? Dekne bengak-bengak ora apa-apa, tapi nek kiai apa-apa, paham? Nah aku ora gelem ngoten. Kok penak dekne sing lara aku. Bento tapi wae cara kula kethu ora aurat utawa keturunan kira keturunan titik. Wong cara Islam kethu mboten napa? Aurat, ora wajib ditutupi. Utawa keturunan utawa mboten nggih napa? Mboten kok. Lah nek gugur muru aloki kiai santri sing model ngoten niku masyarakat model kowe mbok keturunan khusuk ya tetep rapati seneng. Wong sing awale nyoal ngoten mbok turuti lah ya rapati seneng. Mergo wong seneng ciri utamane gak kakean nyoal. Aku urip wis suwe bukan dani ya ngene. Wong wis tukang nyoal ngene iku mbok turuti lah ya tetep rapati seneng. Ngono misale kowe mbok turuti keturunan Joban kok ya kiai Kemal Kemul. Mergo wong model ngoten niku wis rapati paham ya. Mulane ayat niki kudu mbok kombinasekno mbek juz 7. Nggih mbek juz napa?